Saya masuk pengurus NU cabang sebenarnya mana daripada kesepuhan, tapi diminta saja oleh Pak Kiai Saiful Harapan, Ketua NU. Itu saya waktu itu kebetulan masih menjadi kepala desa. Saya jadi kepala desa tahun 99, masih bujang. Pulang dari pesantren karena tidak laku-laku, hati-hati pesantren itu santri susah main. Saya pulang dari pesantren itu menjadi ketua ibu cabang Kabupaten Banyumas dua periode. Ider bujang masih gapek langsung. Ya boleh ini malah serius banget ya. Saya yang sorry. Ider bujang dari Pepujen sampai Tambak, Sumpiuh Pengrajin, Batu Raden, wong ketua itu kan berkunjung kemana-mana. Orang maju, Pak. Gara-gara sarungan ngempite kita sakinah alur ibu alur ibu faslan faslun faslan faslun. Yo kena kami nyoba, tetap berpani faslun. Aduh, mulanya sedih, Pak. Nafsu rakan juga, saya rakan. Nah, saya ingat penghentikan ikut almarhum al-Maghfurlah Romo Hidayat Sokaraja, Pak. Waktu itu Senin Ponan, Senin Painan Rudinan dan Pondokipun Habib Idrus Al-Habsyi Keranggan. Sopo wong sing pada nulungi agamane ingsun Allah, Allah bakal nulungi ing dalem dunia lan akhirat. Iku, Pak. Jadi singkat sekalian muda, orang payu yang mekan sementara iki. Selalu jajaran nulungi. Nggih, dadi mulus pokoknya nulungi agama itu, selalu tulungi temenan, nulungi. Ora payu ya ora apa-apa. Walaupun kayak deg-degan itu ora payu terus gitu. Bisa lebih. Akhirnya 99 saya pulang dari pesantren 97 99 97 pulang langsung dari ketua itu cabang, terus 99 jadi kepala desa. Masih bujang, masih bujang ya. Waktu masih bujang aja sudah biasa ngisi pengajian Pak rutin, musola-musola, masjid-masjid. Orang anak mau ngambil apa yakin banyak undangan tahu ngambil laku beda kali alun tahunnya. Iya banget. Oke, nanti, halo. Nah, kamu elok barang dari lurah kurung aku bisa kasih hampir. Mas Lurah mangke minara rini ngunjuk-ngunjuk Allah mboten nggih. Kano gilang kebengkoke be ora diampir nah nggih. Ya balik bae ngegleng niku. 2002 saya di kantor Ketamunan Islam Jenggot. Islam yang pakai jenggot, katoknya cungklang. Ini saya juga katoknya cungklang niku nggih. Tapi niki teng pondok tadi tutupi sarung nih. Mbok rika mlayu kabeh. Katanya begini, "Ustadz, ya. Ente Ustadz dan sekarang menjadi kepala desa. Mengapa membiarkan terjadi penyimpangan syariat Islam di desa panjenengan? Anda berdosa, Ustadz." Subhanallah. Penyimpangan macam apa ya? Wong warung miras sudah saya libas, rumah-rumah tempat-tempat judi sudah saya selesaikan semua, Pak. Alhamdulillah 5 rumah selama saya jadi kades pertama selesai. Target pertama adalah saya memberangus judi. Yang kedua warung yang digunakan untuk jual miras. Yang saya bawa itu bensin sedrigen maring warung miras. Pilih mandeg apa tak bakar. Jawaban tukang warung, "Niki negara hukum, Pak Lurah. Nek warunge kula dibakar jenengan ketempuan, bisa-bisa jenengan masuk penjara. Wis tak siapna ganti rugine niki sejuta." Toko semene kok sejuta dan kula rugi. Budek apa nyong be ngomong ganti rugi? Apa ganti bathi, Pak, niki oli ngomong? Memang warung-warung miras kuwi kuping pada budek niku nggih. Kowe engko salam nang desane rika warung-warung sing pada dol miras ditekani Fatur Rahman niku nggih. Kowe bensin sedrigen maksudnya. Lah kula be uli ngomong cetak ganti rugi. Oh, saya rugi, ya jelas rugi wong gantine be rugi. Masa na ganti bathi, pejabat endi sing wani ganti bathi, ndak ada. Penyimpangan apa, Mas? Loh, apa Pak Ustadz, Pak Kepala Desa tidak pernah dengar Masjid Suro milik Nahdlatul Ulama setiap habis kumandang adzan mengumandangkan puji-pujian? Itu tidak ada zaman Rasul. Kenapa dibiarkan berlangsung habis adzan puji-pujian, solawatan? Tidak ada tuh zaman Rasul. Bocah nom, bocah nom. Kalau itu benar itu penyimpangan. Yang lain ada ndak? Ya masih banyak. 7 hari, 40 hari. Ketika warga Nahdlatul Ulama meninggal dunia, pasti ada ritual 7 hari, 40 hari, 100 hari, dan seterusnya. Apa itu tidak prihatin Pak Kades sebagai ustadz melihat penyimpangan semacam itu? Ya, saya prihatin, saya prihatin. Jadi harus bagaimana saya sikapnya? Hentikan dengan keputusan kepala desa. Bagus itu usulan cemerlang. Ayo, tak bawa ke ruang komputer, Pak. Kulo ngetik. Keputusan kepala desa Keranggan nomor sekian tahun sekian sekian sekian. Semua masjid suro di Desa Keranggan sejak keputusan ini dikeluarkan tidak diperbolehkan melaksanakan puji-pujian setelah kumandang adzan. Sebagaimana larangan yang disampaikan Rasul yang berbunyi, ayo hadisnya diucapkan. Meneng bae, Pak, mboten saged muni. Hadisnya mau diketik. Anu, maksudnya zaman Rasul ndak ada. Wah, kamu juga zaman Rasul ndak ada, sekarang hidup. Kata Mbah Hasyim di penghujung kitabnya, warga Nahdlatul Ulama, hati-hati. Podo ngajio siro maring kiai, guru, ustad ingkang ngajine pada tutug. Tur oli ngaji pada sing tutug. Sebab seniki banyak generasi muda jebolan pondok pesantren Al-Monasiyah Jakarta. Pernah dengar pondok niku? Pondok pesantren Al-Monasiyah. Mondoke nang ngisor Monas. Ustadze bakul kacang. Beli kacang dapat bungkusnya ada tulisan Arabnya, bawa pulang ke Wonosobo. Yeah, di Jakarta tidak ada perjanjian. Di Jakarta tidak ada solawatan. Jakarta sebelah ndi. Setiap malam niku majelis Rasulullah, pimpinan Habib Munzir berdakwah dengan solawat saben dalu, ora kuru wulan Maulud. Saben dalu Habib Munzir teng Jakarta dengan pasukan majelis Rasulullahnya menebarkan solawat mahabbah kepada Rasul. Lah kok ngomong nang Jakarta langka solawat, langka berjanjin. Kula bawor, Pak. Banyumas niku simbole bawor. Ora seranta tak golet maring Jakarta. Endi jane nang pojok ndi sing langka solawat, sing langka berjanjin? Ketemu, Pak, alhamdulillah, rong nggon. Terminal Pulo Gadung karo Kampung Rambutan. Kiye nang kene. Ya kapan uli perjanjian ini ketukul goleti penumpang. Ayo Purwokerto, Purwokerto, labas Wonosobo niku mobile. Jadi langka solawatan. Tapi aja ngomong Jakarta dong. Nggih. Majelis Rasulullah pimpinan Habib Munzir saben dalu bersolawat di pojok Jakarta, Bekasi, Tangerang. Jadi bagaimana niki? Mereka hanya mengucapkan satu kata yang tidak pernah punya ilmunya. Nggih. Mulane pada sing hati-hati niku. Ya kalau di Arab Saudi goleti tahlilan ya mana mungkin ketemu. Tahlilan, yasinan. Wong kata-kata kalau berakhiran an niku ya milik Indonesia. Masa ning Arab wonten yasinan? Bismillahirrahmanirrahim, yasinan wal Qur'anil Hakim kaya niku artinya jadi kepripun? Yasinan adalah majelis yang membaca yasin, disebut yasinan. Tahlilan majelis yang membaca paling banyak bacaannya adalah kalimat tahlil dominan wau nika. Gini mboten? Kulhune paling ping 11 napa ping 7? Be panjenengan kayung wis ora bombong. Desane nyuntong ora nukur ping 11 kita ora rampung-rampung ya. Lah niku. Kadang-kadang malah kiai ini dilongoki tasbih kok. Diputer apa ora sih kayak kiai lho. Wengi nggone gedik baru rampung-rampung kuwe. Ora bombong. Mados tahlilan kau neng Arab Saudi. Ya boten wonten, angger mados tahlil neng Arab Saudi nggih wonten. Mados tahlil neng Arab Saudi wonten. Bendera Arab Saudi be tahlil. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dikapit pedang loro. Iku bendera. Kulane angger kena bendera gedek. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pakai wong bahagia ora gelem tahlilan mboten apa. Dongakna wong mati neng Arab setiap orang muslim, Pak. Tapi jeneng tahlilan hanya ada di Indonesia. Isinya macam-macam. Kata Imam Muslim, kon pada nulungi sira kabeh wong mati ro kabeh kelawan maca Quran, zikir lan sedekah. Wonten mali bocah lanang sowan maring daleme Rasul, "Ya Rasul, bapak biyunge kula mati mendadak. Saking mendadake mboten ngendikan apa-apa, bilih kula damel sedekah kangge biyung kula, napa biyung kula asal manfaat saking sedekah niku?" Naam, oli. Teng Bukhari mali wonten bocah lanang nggawa seprong obrok-obrok sedekah ya karena bapaknya mati mendadak. Kata Rasul, "Allahumma salli ala fulan wa alihi." Abi Aufa midanget, sedekah langsung didongakno kesah Abi Aufa wangsul mali neng ngarsane Kanjeng Nabi bekto sedekahan, "Kula nggih sedekah, ya Rasul." Rasul langsung berdoa, "Allahumma salli ala Abi Aufa wa alihi." Ya Allah, berkailah Abi Aufa dan keluarganya. Jadi doa-doa kepada orang yang hidup, kepada orang yang sudah mati, sudah biasa dilakukan oleh Rasul. Bahkan ketika Rasul dikasih kabar, sahabat, salah satu sahabatnya meninggal dunia. Kata Rasul, saking mendadaknya Abi Salamah seda, mripate niku taksi mendelik, taksi napa terbuka. Karena ngendikane Rasul, saben-saben ruh kang ucul sekang ragane menungsa niku mripate ngetut burine, Pak. Ngetut buri ruh copot. Mulane ken diremaken. Angger ono jenazah taksi mendelik ken diremaken. Niku piwulang saking Rasul. Aja malah metu nggih, Pak, nggih. Yakin, si mendelik wallahi, wallahi. Nyupang ketek apa ya? Malah kaya diremaken ya, Bu. Rasul berdoa, "Allah maghfir li Abi Salamata." Niku. Ketika Rasul berada di dalamnya Abi Salamah, Rasul langsung berdoa, mendoakan almarhum Abi Salamah supaya diangkat derajatnya, dijembarakan kuburannya, disinari dalam kuburnya. Niku contoh dari Rasul. Hati kita semua usah khawatir. Tahlilan hanya sekedar judul. Di Arab goleti tahlilan boten wonten, tapi goleti wong dongakna wong mati nggih saben pojok wonten. Nggih. Niku. Nah, Imam Tawus ngendika lewat sahabat Ubaid bin Umair bahwa setiap orang mukmin yang mati akan mendapatkan ujian selama 7 malam. Orang munafik akan mendapat ujian selama 40 hari 40 malam. Mulane ken padang anak ngaji, doa dan sodako di malam-malam niku untuk menolong, membantu, meringankan beban dosa, beban siksa yang dihadapi. Lah hal sing kaya niki-niki seniki lagi dihadapkan kepada kepentingan Wahabi di Indonesia. Kula paham dalil-dalil kaya niku nggih barang diskusi dadi ketua IPNU, terus dados wakil gerakan pemuda Ansor Kabupaten Banyumas niku paham gelem goleti sipak lagi ning pondokan boten. Begitu Bandungan nggih nyekel bantal tok kemurep nyanding kitab karo tul pentol tul tol tul tol tul blewer terus suwe-suwe malah lambene sing ngetul kitab nggih. Terus kiyaine wis kondur maring dalem ora ngerti dheweke simblongo nang dhuwur kitab. Jadi mboten sempat goleti pundi sih dalil-dalil yang bisa mendasari kepentingan amaliah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Tidak sempat waktu di pesantren. Apalagi targetnya kitab ini selesai, ganti kitab ini, kitab ini. Jadi sing penting ganti kitab. Perkara jerone apa ben esuk kang harus mukim. Lah niku kepada teman-teman santri, nggih. Rajin mutola'ah bersama, membuat semacam kelompok bahtsul masail kecil-kecilan. Nggih. Ki aku balik saka ngomah kono ngomah ana begini-begini, ayo jajal digolet dalilnya, cari di kitab-kitab rujukan. Lah itu nanti ditandani. Nggih. Jadi kitab sing apik niku kitab sing borak-barek. Ditandani penting. Penting kaya niku. Dadi besok ana wong takon gari buka tok glebag. Sebab ada salah satu dari Islam niku, teman saya yang muda niku, kaget ketika saya membuka Sahih Bukhari itu kaget. Apa di pondok ngaji Sahih Bukhari? Dikiranya kitab kuning tidak ada Sahih Bukharinya, Pak. Apa ora melasi banget niku nggih? Niku. Masya Allah. Maka itu tadi, nggih. Mulane mangga. Kepentingan kula lan panjenengan sedaya di dalam rangka membentengi Ahlussunnah wal Jamaah adalah ngaji akan putra putrine. Aja khawatir, Pak, bakal ditolong dening Allah Subhanahu wa taala. Adzibu auladakum ala salasi khisolin. Sebenarnya kita punya tugas mendidik anak-anaknya dalam tiga hal. Hubbi nabiyikum, hubbi ahli baitihi, wa qiraatil Quran. Tapi kita waktunya yang tidak kober. Gini mboten? Maka titipkan ke pondok pesantren. Allahumma, Allahumma. Tidak usah khawatir nek nulungi agamane Allah, Allah pasti nulung, Pak. Pasti nulung. Sekedik niki kula cerita, kula niki bapaknya tentara, Pak. Bapaknya kula niku Danramil Paguyangan, Kabupaten Brebes, waktu kula sungkem izin arep mangkat mondok. Bapaknya kula badhe mondok. Ini jagong dingin. Jagong. Kok kowe tak sekolahna dhuwur kon kira kaya bapane. Mulane mlebu SMA, lebokna jurusan IPA. Arep tek gawa maring Magelang, lebokna Akabri. Kok malah mondok? Kok si bocah ora umum temen kaya niku. Persis Rika, Mbok. Tembungi mondok kok ora umum. Kok kudu ditata-tata kabeh kuwi ijazah, ayo pada mangkat maring Magelang daftar Akabri. Mboten, Pak. Saestu bukan berarti kula mboten tawadu, mboten bekti maring tiang sepuh, tapi kula mboten kepengin. Sepindah awake kula pancen gering karo bedil gede bedile, nggih. Wis ora memenuhi syarat, mongko perang kepriwe, nggih. Terus nembok kok nyekeli bedil bede godoki. Walah, walah. Ya karuan sih dadi ora mati-mati lawane melas sih nggih, dengan si tentara ku deg-deg lempeungan ora kuat gawa bedil, urusnya ditembak kayak gimana urip dewek-dewek dean nggih. Nomor kali kula melas maring Mbah Eyang, Pak. Mangke seda siapa yang meneruskan musola? Sing arep mulangi wong lingkungan mriki sinten cobi? Sekarepe dhewek ngono. Ulu minggat kula. Bang. Sowan ngene Habib Idrus, "Bib, niki kula mangkat mondok mboten direstui wong tua." Dosane, wah, ganjarane ngono gede banget, bagian mangkat mumpung gede. Mbok kempes si maras. Ageng niki, Bib, ageng mangkat. Cen gawa klambi seger sarimi, Pak. Wis busine apa bae urus itu bruk pok mangkat bang. Dijemput kiai ini teng Kutha Winangun. Teng Kebumen sih mrika. Saking Kutha Winangun ngepit tekan pondok, Masya Allah, aduh banget ujarku perak. Kon mangku dagangane kiai ini barang sih. Kesel apa ora santri? Mboten. Lah masa diomongi kiai ngomong kesel wah gune pol ki. Lah ngene kesel masa nyong sing kon ning ngarep yo gak ki abot banget ki. Masa ku kiai ini sing kon mangku dagangan kula melas ki. Wis iso domane. Angger kesel yang ngomong kok liret, mboten. Wong santri tanggar anak kiai ngentut, kok ngentut ya santri? Nggih, kula sing ngentut. Kudu kaya kowe, tawadhu. Nggih. Boten kiai ini, kowe bangor banget kowe. Santri malah menjatuhkan kiai. Boten, Pak. Kudu tawadhu. Bagaimana menjaga kredibilitas kiai, nggih, aja menjatuhkan. Gini mboten? Aneh. Akhirnya tekan pondok. Durung ana listrik. Niki listriknya padam napa ki? Padam kawit kuna ki urung murup-murup nggih. Anu urung ana listrik, Masya Allah. Cobaane pirang-pirang, Pak. Mangkat wis ora direstui. Tapi saya niku terngiang-ngiang pangandikane almarhum almaghfur Hidayat saking Sokaraja. Bismillah kula mondok. Tanpa biaya, tanpa napa. Apa maning boro-boro ditiliki, Pak. Tidak pernah ditengok oleh orang tuanya. Karena bapak saya kepinginnya saya jadi tentara. Jadi tentara. Tidak pernah ditengok. Belilah. Kula prinsipnya mati mesti dikubur. Kula kene niku tok, nggih. Nggih mboten angger mambu suwe-suwe masa digeletakna beneng pondok. Oh, suwe-suwe digawekna luang, nggih. Belilah. Ngontrak ya tak bayar pokoknya luang kubure, nggih. Jadi kula nek bang. Tidak pernah mengharapkan dikirimi ora, wis pokoknya bismillah genjluk wis mondok. Kowe nggih. Jadi yang lagi ora dikirimi ning bapakne urus SMS, Pak. Bot ini padha modong nyong ora modong-modong lah. Kita be mengko malah puyeng ora metu-metu nggih. Niku. Dadi pasrah maring Allah. Nggih. Puasa ngasrep niku nggih. Supaya ilmune itu mancep niku ngasrep aja mangan babagan kewan, gesek, iwak, apa be aja dipangan. Kuwi mengko ilmune cemerlang. Kulo dijajine kiai ini kaya niku. Ki ngasrep urusan mangan kewan, pokoke ku mengko buka karo sahur tek jatah nang inyong. Nggih. 40 dina 40 bengi ora kena keweruan wong wadon. Berat banget kuwi. Dadose pripun? Cindungan arep maring sawah, cindungan kaya ninja, Pak. Tapi begitu 40 dina 40 bengi, subhanallah. Ngaji kepenak banget. Nggih, ngaji kepenak banget. Wong ngendikane Habib Idrus niku almar'atu dzabhul ilma. Wong wadon niku nyembelih ilmu. Dadar bocah santri lagi mondok kok terus ting baru bocah wadon lah. Arep terputus ilmunya. Niku. Jadi bagi santri putra perempuan niku dzabhul ilma, nyembelih ilmu. Lagi seneng-senengnya ngaji jatuh cinta. Kita ya diselekna sapa maning terus cocok iki lamaran nembung ya wis rampung putus ilmune. Iku. Begitu juga laki-laki bagi santri putri ya dzabhul ilma. Niku. Paham niku? Kula angger lagi mondok sing khusyuk. Nggih. Sing khusyuk. Insyaallah waktu 4 wulan nyong didongengi nang mbah kula sih, Mbah Eyang sing imam musala. 4 wulan kok kuwi sana jodone Faturrahman diurusan delalapan mesti oli. Oh kaya niku nggih nggih. Urusan delalapan nggih. Seneng, Pak. Ngertos delalapan? Nggih. Ini kita kula nirok mbah kula. Oh nggih, Mbah, insyaallah nggih. Niku. Hati ilmunya tuh macam. Nah, kepentingannya Pak nanti di daerah-daerah. Pulang ke desanya, nggih, kita harus wajib membentengi kepentingan ahli sunnah wal jamaah. Wajib membentengi kepentingan ahli sunnah wal jamaah. Karena apa? Ahli sunnah wal jamaah lah Islam yang masih pada standar rahmatan lil alamin. Tidak ada bom ketika NU masih tetap eksis. Karena bom tidak diajarkan dalam NU, tidak diajarkan dalam ilmu ahlu sunnah wal jamaah. Akan membuat bom ketika ahlu sunnah wal jamaah sudah diserang, dikepung oleh musuh. Pasti pakai bom. Ya orang ketang bom molotov, buah apa kayak pring disogi karbit dong. Niku. Kalau kita nyaman seperti itu tidak ada. Bapak Allah sudah ngendika walau sya'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Jika Allah berkehendak, pasti akan iman semua manusia yang ada di bumi. Tidak usah dipaksa-paksa pakai bom, tidak usah ditipu-tipu dengan karangan negara Islam Indonesia. Kalau Allah berkehendak, iman semua makhluk menungsa yang ada di bumi. Kulluhum jami'a, tidak hanya Timur Tengah tok, tapi kulluhum jami'a. Sekabehane arep pada dadi wong mukmin. Kenapa engkau Muhammad maksa-maksa manusia untuk menjadi iman? Tidak usah dipaksa. Dakwah saja. Nggih, bil hikmah wa mau'izatil hasanah, ajak dengan sopan santun, lemah lembut. Zamane baik kula taksih sugeng, terawih ana bocah nabu mercon, dome entong bersih. Orang ora sakena ya agana terawih nabu mercon. Yuh. Lah, kok siki malah bom mlebu masjid. Gara-gara Mbah Nyong seda apa ya, langsung ngluruhi ya. Apa urusannya Nabi bom nang masjid? Polisi-polisi solih lah kepada sholat Jumat di bom kayak ini. Apapun alasannya mboten bener. Zamane Kanjeng Nabi ono maling mlebu masjid, Pak. Ono maling mlebu masjid. Kata Rasul, jangan ditangkap, biarkan sampai keluar. Perkara maling apa-apa pada zikir nung jero ya beli temen jona bae. Suwe-suwe tuli zikir rampung. Ora ngerti ping pira sih. Kesel, akhirnya metu, tangkap. Tidak boleh ditangkap di dalam masjid. Kecuali mereka mengangkat senjata memusuhi kita, menutup masjid tidak boleh untuk beribadah. Mari kita angkat senjata. Fathur Rahman yang pertama di depan. Perkara yang berlaku ketembak kan wis jihad niku. Selama Yahudi, selama Nasrani nang Indonesia tidak menghalang-halangi ibadah, tidak menghalang-halangi orang Islam masuk masjid, apa alasannya kita membantai mereka? Napa wonten teng Wonosobo wong Yahudi, wong Nasrani pating peteng-teng ning ngarep masjid gawani pedang, rika subuh tak tetek gulune nggih, Kang. Wonten sing kaya niku ning ngarep masjid. Lagi langka sing jaga be, kosong masjid nggih, Kiai nggih. Pemane dijaga malah langka sing ngambah. Kosong. Tidak ada. Maka walau sya'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a. Kalau Allah sudah berkehendak, udah kita ndak usah ikut-ikut maksa-maksa, mboten usah. Niku kehendak Allah sedoyo. Di dalam Yasin Fadilah niku, doanya Syekh Yasin. Subhanallah, Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi. Allahumma, duh Gusti Allah, ya man utawi.